Yo siji loro telu ya. Wingi dolan nang ndi, Mas? Nang Gembira Loka. Neng Gembira Loka. Nang Gembira Loka. Neng Gembira Loka. Nang Gembira Loka. Nah. Sing apik lah. Nang Kosek. Yo baleni saka wingi dolan ndi yo? Ayo kowe. Wingi. Yo. Wingi dolan nang ndi, Mas? Ya. Nang Gembira Loka. Ya. Dina Minggu torne. Gajahe Ono. Lancar. ontane. Ono. Manuk. Munyuk. Manuk napa munyuk, Pak? Munyuk. Manuke mboten nonton apa? Ana ning ra ditokke. Tekan mangsane goro-goro. Jam 2. Wah, jan nyambut gawe iki nek atine seneng. Jam ki mlaku cepete ora jamak-jamak. Maune jam rampung setengah siji limbukan, jam 2 goro-goro, rampung goro-goro jam 3. Setengah 4 ngerampungke lakon. Setengah 4 madang. Jam 4 bali. Nek ra ono golek dhewe. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Nderek mangayu bagya kampus 4 inggih menika Janabadra ing mapan wonten ing Giripeni Gunung Gempal. Sampun dipun resmekaken dening panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Kulon Progo panjenenganipun Bapak Haji Sutejo. Ingkang sampun kepareng resmekaken saengga sak mangke saged kinarya inggih menika kawah candra dimukanipun para mahasiswa ingkang badhe ngangsu kawruh wonten ing inggih menika kampus Janabadra saged nglulusaken para pinter-pinter ingkang benjangipun saged nerusaken perjuanganipun para sepuh anggenipun jagi negari lan ngisi dhateng kamardikan menika. Matur suwun tanpa pepindhan Apa ya wis arep rendeng meneh apa ya? Iki mau kok andang-andang kok karo kreman-kremun. Ha ning nek upama cara simbah-simbah biyen ngendikake mangsa ketiga kok kremun, iki berarti Janabadra iki diberkahi karo sing gawe jagat. Bakal dadi kampus sing apik, bakal dadi kampus sing saya megah, dadi kampus sing pancen mahasiswane iki pancen pinter-pinter ing ulah apa wae. Manut karo fakultas dhewe-dhewe. Sing fakultas ekonomi ya pinter babakan ekonomi, sing fakultas teknik ya iso pinter babakan teknik, sing fakultas hukum ya iso ngetokke hakim garis. Anu apa jenenge iki? Apa sing pancen pinter ning nggon ulah kridaning hukum. Matur suwun. Isih kathah sing padha mrisani
ewadene wonten YouTube nggih tasih kathah ingkang sami mirsani mila pendak-pendak Petruk sowan menika mesti tumrap kula durung rampung gaweane ya durung patah semangat. Kanca-kanca penabuh ya wah wis ledo nabuh ya mempeng-mempeng. Kanca Ibu Waranggono ya ledo nyinden ya mempeng-mempeng tenan. Wah, jan seneng aku. Ku nek carane ngene iki rasane kaya emoh mati. Kepengin gilut nang nggon kabudayan terus. Nah, kepengin gilut nang nggon kesenian terus. Kesenian kok nyenengke. Lho mas aku hobi kok dibayar iki lho, apa ora seneng. Monggo Petro iki hobine mayang lho. Ditimbali, ditanggap, diteko wis panitiane. Monggo monggo. Menika lho transitipun wonten mriki niku. Wah. Kok tekan transit itu. Dasare mangane pasar manan, ya wis. Sing cukup dede iki jenenge anu prasmanan kok pasar manan. Wah, jane ya ya Gusti iki pancen ya adil nitahke karo titah iki mesti ponto-ponto dhewe-dhewe, rezekine si A semene, rezekine si B semene. Wah, matur sembah nuwun. Ning nong. Wah. Nek ora tak wiwiti nembang ndak ora sinden-sinden ki ora do berpusat pada kewajiban ledo nyinden. Ning nong. Aku anggere muni ning nong ni iso tak apali lho, sinden langsung dege kabeh sit. Mono sing ngonceki kacang-kacange delehke. Sing mangan telo-telone delehke. Siap-siap dalange iki arep buka celuk apa ngono men. Apa ya sing kira-kira arang-arang ditokke. Wingi to ya nek masuk. Monggo jane tembang Biraloka iki akeh banget sing nyuwun tenan. Biraloka pokoke mongke Biraloka pasolikeun ana Biraloka kedah medal. Ya cah pinter kok ya. Ana sing ngarani niki diset mboten mboten niki pancen niki asline niku anak pelawak kok. Lah mal. Coba tak cobane ya buka memori sing wis kuno. Sing wis suwe banget dibukake diarep-arep para streaminger. Wingi dolan endi, Bu? Ya. Pancen nek Yoja iki nek ora ning Biraloka ya durung tekan kota Jogja. Nek ning Kulon Progo iki nek urung sowan ning Waduk Sermo ya urung tekan Kulon Progo. Luwih durung mangan geblek, durung mangan apa jenenge iki? Besengek ya urung tekan Kulon Progo. Nek ning Wonosari iki nek urung tekan Pantai Indrayanti lan sakiwa-tengare urung tekan Wonosari. Ning Sleman durung tekan ngendi jenenge Kaliurang utawa pesta Solok Pandah. Salak Pondok. Ya urung tekan Sleman. Ayo wis neng Bantul ki nek urung tekan Pantai Parangtritis ya urung tekan Bantul. Dina Minggu tone gajahe ana kontane ana Kakung.
Gironge ya mantep neng gembira loka. Nyenengke tenan. Arep asine rung taun ning Gembira Loka ning sing penting tegas neng gembira loka. Oh. Dina Minggu. Ya, Ibu. Dina Minggu torne kacae ana tentane ana yo ana sakewa opo-opo ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ragu jiwa cilik muda-mudi lan cintilas bocah pisan dina minggu ayone Gembira loka. Tembang jaman kuno ning nyatane dunekke sprene iki ya penak rasane. Wingi dolan endi, Bu? Nang Gembira Loka, dina Minggu tanek gajahe ana, untane ana. Wah. Ya rasane ya penak tenan, ora kalah karo rembulan. Ora kalah karo apa jenenge banyu langit. Nek dunekke tenanan du. Coba. Ya. Coba ibu-ibu Waragala iki ora tak kei gawean mung arep do crita wae ora. Rumah saya udah nyambut gawe kok anggar anu mung do crita wae. Rumasane aku ora krungu apa saka kene. Saya aku tambah lemu ya, Mbak. Ukurane wis tambah saiki aku. Ganggu konsentrasine wong mayang. Aku mbok sesek. Ya. Aku nek mlaku abot ngarep lho. Ayo coba dolan. Ayo saka Agnes tekan Prastiwi. Wingi dolan endi, Mas? Rasa nganggo disauri anu apa jenenge? Rasa nganggo disauri. Pokoke terus kabeh rasa nganggo lanang. Ku lanange dhewe. Ya ndak selak Kang Garing tekan kene. Nek Kang Garing tekan kene aku ngrembug kabeh lho. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina Minggu torne gajahe ana untane ana Bagus. munyuk-munyuk ana Ya. Aja sasane dicengkok. wan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ragu jiwa cah cilik muda-mudi lan setilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Weda-weda iki nek arep rampung ora dicepetke nang. Apa kowe wah. Ora tak dog. Aku kulino kok ngono ku. Tak duduki pinggirane kae. Dog. Ayo, genti kakung. Kakung iki ora usah didog-dog mesti engko anggere aramu mesti cepet dhewe. Yo, coba nek ora percaya buktekke. Wingi dolan endi? Ayo 1 2 3 ya. wingi dolan nang ibu nang Gembira Loka dina Minggu torne gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana Bagus. sesake wan apa-apa ana pengen praon ana Ngandel ora? Pandulane ana pengen jajan cekake ragu jiwa cah cilik muda-mudi lan pikiran bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Ha iya, beda karemane beda. Nek kakung mesti dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Karine kok dinai. Ayo saking mempenge kok ya. Dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Ayo putri karo kakung genti-gentet. Ya, ayo wis. Cara mbiyene waton sepesak titahe ora ya tekan paripurna.
Nek tanganku munggah ki ibu-ibu, nek tanganku medun kakung. Siap ya. Genti-genten, tanganku munggah ibu, tanganku medun kakung. Dadi iki manut obahe tangan. Begitu aku ngene tek wingi dolanan ndi Mang ning Gembira lho Kak. Ngono. Ngono tiba-tiba aku ngene dina minggu tone ngono. Kuwi kudu nganu lho nek ora arep wis kulino dienggo ki nek ora dilatih ora sip kok. Nyok lali. Yo 1 2 3 ya. Wingi dolanan. Terlambat. Begitu ngene langsung wingi dolane ndi ngono. Ngene kene wis ngene kok kono isih meneng wae. Kudu disambut. Nek ngene iki langsung piye ngono. Kuwi yo 1 2 3 ya. Wingi dolanan ndi Mas ning Gembira Loka. Dina minggu tone. Kacahe ana, untane ana, munyuk-munyuk Rasa kewan apa-apa ana pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan daerahku jiwa cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo neng Gembira Loka. Ana sing kaget mau sing lanang ana sing ngono. Tangane wis ngene kok mesti ketemu. Ana ngerti aku. Ana sing ana iki mesti ngene. Ayo, baleni digawe cendak. Wingi to. Si perpindahane sing cendak. Ya siji. Ora entuk nganggo ngono lho ora. 1 2 3 ya. wingi dolane di Mas Neng Gembira Loka. dina minggu tone Kacahe ana untane ana munyuk-munyuk ana rasa kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekahe laku jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning Gembira Loka. Kang Hebat. Kuwi lah mesok entuk apes. Edan, meso apa en? Iya. Saiki nek ming bareng-bareng kowe apa? Oh, sindane iki lambene saiki do wawane. Nek ming barenge apa? Ayo, dhewe. Yo, nek saiki tak jodoke mbaka siji men supaya seneng atine. Coba Mbak Ayu karo garwane. Kompak ora? Nek nembang Gembira Loka iki kompak berarti mujudake keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Nek ning Gembira Loka kowe kok ora kompak. Apalagi rumah tangga. Ora poranda karo. Yo 1 2 3 yuk. wingi dolanan di Mas Ning Gembira Loka. Waduh. dina minggu tone Gajahe ana untane ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana ayo pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ragu jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan alon temen dina minggu ayo ning Gembira Loka. Wah. Apik. Ayo kulino nyidani jadilan dadine. Ayo saiki Mbak Rido karo sing nyiter. Iki pasangan anyar. Ngati-ati lho iki mbiyen anggota warga laras iki nek kleru le nyuwara kepruk bonang sirahe. nyong sing dhuwur apa sing ngisor Rika sing pokoke nek tangane nyong kaya kiye iki suara pedok nek ora sing ngisor bae aja sing ngisor. Kiye
Ki wedok, nek kaya ki ki lanang. Ya. Ya, yo mulai ya. Siap yo Bim nganggo mic. 1 2 3 ya. Ayo dalan ning Dimas. Neng gembira luka Dina Minggu to Mas. gajahe Ana, ontane ana munyuk-munyuk kowe. Iki sing wedok njaluk dijebluki mercon. Kok sing munyuk-munyuk kok kowe karo pasangane kok muni kowe. Baleni Bim. Tabah Bim, tabah. Munyuk kowe. Ayo Bim, saka munyuk. Salah berarti nyong. Munyuk ana. Oh ana, krungu Ana. kowe. Ana kok aja kowe. Yo, ayo Bim. Munyuk. Wis kapok. munyuk-munyuk Ana, sasat kewan apa-apa ana. pengen praon Ana, adulan ana. pengen cengake ragu jiwa Cacilik, muda-mudi lah sing tilas bocah pisan di no minggu. Ayo ning. gembira luka Ya, pinter. Wis lega kowe pisan lho. Ayo cah ra tau omongan. Meneng wae. Nek disalahi ngomong. Ya. Ayo saiki genti Orisa karo Solikin. Ya. Ayo, ingin njaluk. Ingin jajari aku. Suneh nek ngono jodokke kula ampun kualitatin, Pak. Lah karo Orisa. Kula nganu rada pripun karo Orisa. Ya. Ora apa-apa. Cek tes. Cek tes. Yo, Sa. Wingi dolane ndi, Mas? Yo. Iki dituntut untuk berpikir lho, Ken. Ora mung waton biasa wae ora. Aku iki nek nyambut gawe iki berpikir kok piye carane ngono. Kowe kudu iso mikir. Yo, 1 2 3 ya. Wingi dalan nang Dimas. Neng gembira loka. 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 Nah. Sing apik ora. Neng Kose. Yo baleni saka wingi dolan ndi yo? Wing. Ayo kowe. Wingi. Yo. Wingi dalan nang Dimas. Ya. Neng gembira loka. Ya. Dina Minggu torne. Gajahe Ana. Lancar. ontane. Ana. Manuk. Munyuk. Manuk napa munyuk, Pak? Munyuk. Manuke mboten nonton apa? Ana ning ra ditokke. Munyuk. Munyuk. Ana. Sasat kewan. Apa-apa ana. Pengen prawan. Praon. Kula pengen prawan, Pak. Padha. Ning praon wae. Prawan. Ayo. Pengen prawan. Ana. Bandulane. Ana. Pengen. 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 Ping Beng. Peng pinten ya, Pak? Pengen. Kurang medun. Pengen. Ah, dasmu. Pengen. Jajan. Wah, aku malah kleru. Pengen jajan katoke apa? Cekake. Kakake katokmu. Cekake katoke apa? Cekake ra kuciwa. Cekake ra kuciwa.
kuciwa. Ayo ya. Terusno Mas. Alah sithik. Yo. Sithik wae. Cah cilik, Cah cilik, muda-mudi, muda-mudi, lan sing tilas, bocah pisan. bocah pisan. Di No minggu, ayo ya. Yo. Dina minggu, ayo neng Gembira Loka. wis nengke wae. Awas wis jengkel mangane. Yo. Ya wong ket biyen kok ya ora jegos-jegos kuwi lho. Masaku kok ya. Neng nong nong. Mbok yo mesem. Ayo dhewe. Ayo Kin. Mbok yo mesem. Ayo dhewe. Aku nek Kuruh Wiyaga ora iso apal tembang mangkel. Mbok yo mesem. Merengut pedae apa? Yo. Mbok yo guyu. Mesem sik. Mbok yo mesem. Rangut pedae apa? Mbok yo guyu. Rangut pedae apa? Heeh. Panjaluk kudik. Terus Natapo ing janji. Aja ewa. Aja tansah cuwa. Nanging aku uga apa? Nadyan aku uga tansila ing janji semo. Tansah tak enteni yo bareng anggoti luhuring kagunan watone tumemen mesti kasembatan tong ting. Sapa ta terus? Solikin. Mbok diateko cangkeme ya terus. Senengane kok njur ngono. Aku risih. Kudune urung arep rene kok krungu wong nembang tanpa nganggo nada iki nang kuping kaya ketambahan kotoran. Ayo yo dimaklumi, ana lho sing pinter nabuh, ning nek kon nyuwara nada ora iso. Utawa nek kon nyuwara pas gamelan ora iso, ya kaya sulikin kuwi. Wow. Bayang goyo. Wah, nang sirah ting kremut aku. Kaya arep tak candhaki ketika terus jebleske nggon gampang. Aja kejem ora. Gobloke nyetek ora. Wong gilelengi ra jamak-jamak. Lah ya wis ben ngarang ya. Ya dhewe-dhewe kok. Sapa terus sing nyuwarake mau? Solikin. Solikin. Wah, dokter. Lho, dokter itu. Silikon Solikin. Kok silikon ora? Solikin. Wah, Solikin. Perlu dipermak. Lho. Nganti tembang Gembira Loka kok ora iso. Ah ya wis ben ngarang ya dhewe-dhewe. Krungu aku saka ngomah. Oh. Tak kira nek tipmu rusak. Tipe Petruk ki kok ngolet-ngolet kae. Bol kowe iki ora nyetel bol pas metu nang Ngoro-Rombo. Ayo kene iki jenenge Ngoro-Rombo. Lah ya samba, ya ora. Iya. Pancen ya bener kok. Ya nembang yo nang yo. Air nembang apa? Iki ngaturke pasugatan kagem para bapak-bapak sing padha lenggah ning kampus 4 Jana Badra. Acara peresmian kampus, Gong. Peresmian kampus. Kampus piro? Kampus 4 Jana Badra. Ning Gunung Gempal, Giripeni, Wates, Kulon Progo. Wedan. Iki kampus 4, kampus 4. Berarti kampusnya ana papat. Sing pusat nang ndi, Truk? Nang Pingit kae. Terus mau critake nang kidule, terus kampus 3 iki nang daerah ngendi mau lali, terus saiki kampus 4 nang kene. Ha iki jenenge universitas sing berkembang ngene iki, Truk. Ha iya. Kampuse pirang-pirang mahasiswane ya akeh, bakale ya sip. Ha iya. Ning iki ana berita duka. Lho. Berita duka. Dies Natalis sesuk ora wayangan. Tumrap awake dhewe berita duka ya wis apa-apa ya wis ora masalah sing penting sok yang ke-62 wayangan. Kudu ya go aja. Lumangsane ya nembang sing apik rek ya tetembangan sing kepenak ya. Kowe sing tuwa. Aku sing tuwa ya. Nyuwun suarane
Arep ngaturke apa? Uler kambang. Oh iya. Suarane sapa? Weh, sing durung muni kok kaya Mbak Ika Suhesti. Oh iya. Uler kambang Mbak Ika ya mumpuni. Arep bendinane nembang campur sari ning Mbak Ika iki ora lali tansah sinau biologi terus. Dek hubungane anu maksude klasik-klasik lho, Tru. Iya. Kaya ta uler kambang, sinom parijata, terus jineman klambi lurik. Diaturke uler kambang, biasane Mbak Ika senengane pelok. Oh. Saka ngendi ta ya? Saka Tanjung Sari Gunung Kidul. Wah, adoh tekan kene. Ya iya. Adoh kene wis sagu ya tetep mangkat. Wah iya. Sindan-sindan iki ora kaya mbiyen kok. Sindan mbiyen iki jaman bapakku iki wis kol kampus kae. Nggo wiyaga karo sindan iso komplit kok, Tru. Iso komplit. Kon L300 kae. Oh, mbiyen dalam mbiyen ki nek momot wiyaga jan ra nganggo pri kemanusiaan. Oh iya, mburi 8. Modar ora kowe. Gagasen. Ha iya. Tengah 7 ngono kae wis. Pokoke dinet-net kae. Dhuwur dram. Moko dhuwur mobil dram. Ha iya. Jualange nang arep. Engko nek mogok dalange ra gelem medhun. Ha iya. Sing nyurung ya wiyaga-wiyaga yo. Arep munggah gunung ngene. Kelingan lho, oh kelingan aku. Lara lapa jaman semono. Ku nek ngedum bayar golek nggon sing sepi kae. Tengah sawah kae. Monggo mbiyen suarane atos-atos. Nyombangane nyolong. Nek yo tenan kok mbiyen ki. Nek yo do manut-manut ya lho. Sungkem kan. Iya do sungkem-sungkem wae tenan. Lagi saiki dalang wanira kuwi anu wiyaga wanira dalang ki rak saiki iki milenial iki. Iya. Ana kleru ngono ditoleh malah ngopo. Kudune jaman mbiyen iki anggere muni ngempul kleru iki. Go ngono kuwi dalange noleh iku penabuhe aling-aling kempul kae. Aja nganti weruh dalange wedi tenan kok, Tru. Saiki ngempul kleru go ngono ditoleh malah Waga. Wong menungsa kedunungan ino lali salah apes lan mati. Malah mejang. Aja kok menang. Saiki sing jeneng dalang iki urung dipercaya, ngrekoso lho, Tru. Agi mayang dintuti tau apa kowe? Sing ngentuti iku yoga. Welah. Pangestunipun Kanjeng Prabu. Monggo dilebokke mik. Sapa? Ora perlu tak omongke inisiale. Ning wis ketok wonge. Nano. Mangga Mbak Ika. Wah ya suarane apik, pasuryane ya apik. Ayo. Enak apa? Seneng ae dikon kok mesti dadak kesuwen lho. Nek kene wis ayo iki gek cek-cek. Iki mau pun mangap lho. Hah? Pun mangap. Ora omong. Sok meneh omong. Iki piye iki? Agong iki. Jarawa tirta wiji. Lho Ken, iki ana jenenge Mas Tawa saka New York. Chatting aku saya itu paling suka dengan Mas Solikin. Wow. Kalau nimbali Mas Solikin sendiri ke New York berapa ya? Loh, iki asli kira gara lho.
Piye ora tak tawakke wingi dolane ndi iso tekan New York kowe. Nek ya kuwi nggawa gambang dhewe. Nggo kalung. Mesake ora. Asli kok, Tru. Ora goro asmane Mas Tawa iki bendina streaming lenggahe ning New York kono. Oh iya to. Paling suka ale pasolikin marai kepingkel-pingkel. Kepengin ngaturi kesini. Oh iya. Ngaturi rono ya paling ora kudu dalange ya, Tru. Ah iya. Tur solikin rasa dijak. Ah iya. Mengko aku tak macak kaya solikin. Tak jepetane cangkemku men rada. Yo. Lengang kosong tembang kesukaanku jineman kesukaanku ya nek ora gathik glinding ya uler kambang ya jineman mari kangen ora jineman mari kangen ya jineman klambi lurik wah wis penak banget Truk iya kesenenganmu apa Gong mangan wah maksudnya ini senengane tembang wah anakku kowe takon karo aku kowe ora nyandak pikiranmu terus oh ora nyandak kowe aku wis apamu meh rujak jeruk Sarawida ta dandang gula Semarangan iya ameng arep dandang gula iku dadak cenanangan tekan Semarang ayo apal-apalanku bangsa tembang-tembang kuno kuwi anakku ora iya suci dalam debu. Tayamum. Maksudnya piye? Kowe ora ngerti dagelan kuwi berarti tayamum. Nek ora kuwi ya aku ki lagu ki paling tak senengi sing basa Gedung Biengan to. Oh. Paling ora sing nyanyi Chris John. Kose Chris John ki petinju e. Heeh. Aku kae kok 1000 kutha bae Chris John. Ora ono 1000 kutha wok dugang raimu ngoten. Yo. Yai. Neng
delung tak tuta. Tentrem rahayu. Penak kaya uler kambang pelok. Sing gender ya trampil, sing ngiter ya cakrak sigrak. Sing gambang iso likin ya. Wah. Pokoke nek muni alus-alusan ki kecekel kabeh, Katro. Iya. Wis bangsa alus-alusan badan alus paling kecekel kabeh. Iya. Ayo ganti kowe, aja nganti kalah karo pun Kakang. Oke. Sing urung muni kaya Mbak Agnesia Nandasari Nurboy. Ya. Arep nyuwun apa, Tru? Coba Pangkur Semarangan. Wah, ya apik kuwi. Men rada ngoyo suarane men ditokke rek. Dibawani ta, Tru? Dibawani. Wah, tembange do apik-apik. Aku arep nembang apa ya engko ya engko mikir, kudu iso mikir. Pelok aku. Engko pelok kowe. Mingkar mingkuring ukara akarana karenan mardi siwi iki ngene sinawang ras mineng kita ngene ora kuat rasah ring umbane pita suaramu pecah ngrekoso ganti cacing pitayen menting klelet ora yo yang apa Mingkar mingkuring ukara ya akarana sing ora baen-baen nggon iki. Sinawang ra mineng kita. Wis ora tekan, kowe iki ora tekan. Kowe mbok rasah mecicil-mecicil to, Rek. Kowe iki wis kera mecicil-mecicil. Manike saya ora teratur. Kaya rating Honda 70. Nabrak gundulmu ki apa piye, Rek? Hati-hati ngrekoso lho Trek iki tenan. Ya niki sinden-sinden iki pas kepuyuh-kepuyuhe. Anggere kon bengok siwang setu. Miningser. Ora ya iso ngampet. Sinuba
Sinukarta Kartomarma Mregetarta kok Kartomarma ora Sinubha Sinukarta Mreh Kretarta pakartining dukun luhur kuwi ora apal ora sok ngono kuwi menti tenan suarane sing mau ya Tru heeh sinawaras minangkedong kuwi berarti sok sindan-sindan iki nek do areng lair ki rasah ngeden. Iya. Cukup nembang pangkur Semarangan. Pakaryane napa, Bu? Sinden. Pun, nah aku doktere nyekar pangkur Semarangan karo ditajai ya. Sinawaras minang kidung. Blas. Bablas. Langsung lahir. Kang tumrap neng tanah Abang Jawa Tanah Abang arep dodol apa kowe agama gemeng aji tibake apa terus kowe nyuwun pangkur jebul kae ekor kang tak anti jenenge mau mari kangen. Iya, ya ganti Bagong. Aku ora pindah-pindah lho, Tru, tetep lepok, pelok. Lepok ora. Ya, pelok bempo barang. Bem, ya. Areng ngetes pesindan-pesindan iki jek apal ora lagu mbiyen? Waduh. Pamane kaya apa? Lagu mbiyen pamane apa? Tak mikir sih. Oh ya. Entuk ta? Entuk ora apa-apa, ora perlu kudu lagu saiki, lagu mbiyen ora apa-apa, malah apik-apik lagu mbiyen timbangane lagu saiki. Ela elu mbiyen kowe ngono benci karo aku. Ayo.
coban. Wis ta iki? Wis. Ora krasa kowe. Aku biasa ngono kuwi. Anggere wis ki malah sok ora krasa sok. Kebablasan barang. Apik iki mau cara mbiyen ya, Kang. Wah, cara kuno sekitar tahun 95. Oh iya. La elo biyen kowe ngono benci karo aku. Sedih bunga wah banyak tresno. Kuwi dhewe ra apal. Aku capet-capet deh karang yo sok ngeling-eling. Nanging saikine anene kowe ngomong karo aku. Ela elo ela ela elo ela elo ela ela elo nanane nanana pide cile lungguh cingklek Glimpang kopat kapit ngiwanengen jare benci jebol seneng isin dong Wah. Oh ya apal ya, Kang. Kepiye to? Lagu-lagu kuno kowe welo. Susana. Iso dilagoke ra ya? Iso jane mung kanca-kanca iki kesek. Alon ta alus rekmamu. Oh, ki Slendro. Heeh. Ta arasi latimu. Weh. Kuwi tau ana lungguh jajar lan sliramu ana ing wengi kang biru. Aku tresno kowe tresno. Waduh. Ngene salah, ngono ya salah. Rewel udo. Antel dasmu kowe. Kono iki eling-eling tenanan rewel. Rewel ki rak nganu kae sing
ngene salah ngono salah rewel piye-piye tanpa salah ngomong terus terang yen pancen wis bosen ora susah kakean cangkem alasan neka warna solah lan slagamu aduh mana tahan aku tansah mung dadi sasaran timbang ngono kuwi ngomong terus terang rewel beda karo Susana wo kuwi pancen metune bareng Susana ki rewel mergo ora metu-metu ngene salah Susana aku tresno kowe ana ya mbiyen lah bapakku mbiyen tau ngunekke kok ngunekke sapa ngunek-ngunekke Susana kowe unek-unekke Susana ngopo Susana ora salah apa-apa kok gemremeng wae ra metu-metu terus dunek-unekke apik ya peloke dituthuk Mas Suradi nembang apa meneh iki ayo ik di anu ik sapa dueti aku dik sida apa ora dik yo pijer semoyo dik aku
Iki ya bareng karo bareng karo apa jenenge? Ela-elo kuwi. Apik ta? Iki kudu dieling-eling. Ngerti ra iki karyane Mas Mantos. Mas Mantos ki wis ngaryake piyari pirang-pirang. Saiki panjenengane wis ora ana. Lagu-lagune aja nganti dilalekke, Truk. Iya, pancen ya bener. Ndas mundi, ndak pundi. Ndak pundi ora ndas mundi. Ndak pundi ngono. Ora ndas mundi ta ora. Kuwi ya karyane Mas Mantos. Judule apa kuwi? Rondo Kempling. Ndak pundi bayu badhe tindak pundi. Tingaren lho. Tingaren tindak wae ora numpak taksi. Dhewean apa ora werti timbang nganggul kula gelem ngancani. Resan Mas, kebetulan Mas. Belanjane kaca rada kabotan Mas. Yen purun enggal-enggal nulungi tekan omah mengke kula keroki. Mengke kula upahi ning Magelang, Dik. Aja Malang. Lho. Kok bali kuwi meneh iki ngapa? Wong Rondo Kempling kok dadi sida apa ora? Aku iki mak ragu-ragu karo rondone. Oh. Ya sida apa ora? Bagong ngomong ora campur-campur. Rondo Kempling ya Rondo Kempling, sida apa ora sida apa ora. Kae sing apa jeneng iki? Ana meneh sing lagu sing Cintaku kae Didi Kempot. Udu Mas Mantos to, udu. Ngawur kowe jual suwe-suwe kok. Karane Didi Kempot ana kok. Apa jeneng iki diakokke Mas Mantos. Kowe nang kene iki kon nderekke Ndara Sarmadi. Ndara Permadi ngewangi-wangi Ndara Bratasena. Babat wana merentani kok malah do Dik sita apa ora Dik? Do pijer semoyo Dik. Wong tuwa kandhane. Ngandel ora lho. Semar nesu ta. Awul Bagong lek nembang keseron kok. Wisane cilike sithik ora sero-sero banget. Semar krungu nesu. Ndaramu negori wit ngresiki papan-papan sing reget. Aku malah kowe do. Ketembangan. Kowe menungso apa kewan kowe? Oh, kandhane apa ora? Hah? Sing marahi sapa? Gareng. Sapa? Bagong. Sapa? Wong mau Petrus sing pertama. Uncal-uncalan. Aku takon. Pak, nggih, Pak. Sing marahi sapa? Petrus. Sapa sing marahi? Oh mau Bagong kok. Sing marahi sapa? Gareng. Wong telu uncal-uncal. Tangane bapak kae ngopo kan? Laku kok ngene iki. Kae iki antene. Oh. Anggere apa jenenge? Ora nyaut sinyale terus tangane nuding ngono kae. Anten ilmu antos. Pak. Jiabut sak gegem. Kandhane ngeyel. Aku bertanya, iya Pak. Sopo sing marahi? Petro. Aku ki ra ngapa-ngapa. Petro ki mau tetembangan Gembira Loka terus aku marah terus dak tembang Petro. Sing marahi sapa? Aku nembang Gembira Loka ki sirku arep nembang dhewe. Ning gareng teko terus nembang ular kambang. Dadine terus ndodol tekan dindi. Sopo sing marahi? Gareng, aku ki mau ora nembang jane. Ning gareng Petro karo gareng nembang terus aku dadi nembang. Nah terus Semar teko ngantemi terus tak bales. Bagong karo wong tuwa kok, "Men, modar mo, men."
mangkelake ora. Sirah dipitrai saben dina. Disungkemi anak bojoe. Dibuat-buat wae. Ngapa rene? Hah? Anjur kaya buta ora. Uyu isisan. Usus. Wong tuwa duyu. Sak penake dhewe ora. Mangkel awang Semar teko. Ayo, tangkep jajokan bau. Gong men rene, man, wah incem pokoke. Mlenyoy ndasku. Tas-tas sak penake dhewe. Kuwi ya ngono. Mudhar wae yo. Kelaru wae, Tru. Syukur cenanangan kok wis senengane lah. Aku dikecak itu. Iya. Kowe ngawur kok Ndara Permadi kok sak penake dhewe rumasane ora. Ndara Permadi seneng ngene apa? Isih. Aku getak diancam kowe pokoke ora. Truk. Ndara Permadi kok tangane kasar ya? Truk nih. Wah, iya kowe Mer. Kowe sing nendang cengelku ya. Ora omong, Truk. Ah, kowe iki salahe nek ngawur kok senengane. Yo, ditutke Ndara Permadi. Aku kok dendam karo Semar. Ngapa kowe? Napa. Bagong mlayu banter banget ngopo? Melompat. Lompat piye? Melompat. Oh ya. Ngopo iku? Melompat to, mendem Semar. Oh iya. Jeneng aku kowe. Gong kuwi bapake. Jengkel aku cengele dijupak. Hei. Ambulan. Apa ora kowe? Bagong tak ajar. Bagong tak ajar kowe. Kowe tak polo kowe nek nganti aku. Mesake Gong. Oh ya kurang ajar Semar kok digaweke jugangan jero semono. Aku pokoke jengkel karo wong siji iki. Gedhiki cengel ra nutuki sirah sapene dhewe. Kapok ora kowe? Ora kapok, ora tau gake kowe. Lho iki. Petro. Mamirana tak tulungane ora. Men ora usah ditulungi, tak tulungane Mas. Yo. Tangane iki, Pak. Woi. Yo. Woi. Duh piye ya iki? Yo. Duh kok. Reng. Aku meneh wong ringkih, Truk. Minggir tak tibanane watu. Engko nggo ancek-ancek ya. Minggir, nisih, mepet lemah. Loro cukup kowe. Yo, minggir ya, Truk. Kowe iki ora sliwer-sliwer. Semare kon mepet kuwi, bokonge kon mepetke.
Nah, kayak bokonge Semar ki ra imbang. Abot buri mulo nyemplung terus. Nggih, tak tarik, Pak. Ayo. Selamat. Bagong nanti Bagong. Wis selesai cimin-ciman kok ora rampung-rampung nek cimin-ciman. Ayo gak Ndara wis tekan kono kae. Den dintosi Ndara. Langing trio mangungkung. Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Pancabayu ladal suwe nggonku kekalangan Malaya goleki dawuhing Sang Hyang Bathara Indra kang aran Raden Permati. Oh, lah kok dadi iki eneng satriya bagus. Tanpa cacat Gwaya Teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling ditutke Panakawan papat ing padha gegojekan. Raden sampun kejut penggalih kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden Permati. Raden bumi kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang maweh gandrung sabaran katulu wukir moyak mayit sampun ngejot ing penggali kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden ana pandhita buta sapa sampeyan penemban wingking saking pertapan sumur gumuling nami kula Punanggara Parna inggih Citrasena sampun kejot bilih kula menika bangsaning Jim Raden menapa leres panjenengan ingkang kekasih Raden Permati ora ana loro ya aku ingkang aran Raden Permati Premban ladal menawi kemakaten kapasang yoga katuju ing enu anggen kula tebih-tebih ngupaya dhateng jengandika Raden Permati ingkang wigatos namung monggo Raden sawetawis kula kanthi mampir wonten ing pertapan sumur gumuling penemban upama ora ana kewajiban ingkang kudu ndak rampungake Permati mesti ora bakal selak nanging gandeng akeh kewajiban ingkang kudu ndak ayahi sepiro keluputanku aku nyuwun pangapura sesuk yen to wis paripurna ayan bakal kampir marang pertapan sumur gumuling boten kedah sak menika aku ora bakal bisa mituruti apa kang dadi keparenging Premban Nanggara Parna Raden sampun kados mekaten menika wigati tumrap jengandika Raden nadyan wigati luwih wigati nggonku bakal nyengkuyung kelawan Kakang Mas Bratasena
Lah ingaten panjenengan boten purun kula boyong. Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nuruti kekarepamu Jimanggara Parna. Wah, saut dadi apa ya? Meneng langsung cep kelakep wedhus ngopo Petruk aku ora guneman karo wong nangis Ndara Permadi Pak ndaramu ya gene disaut aku krungu dhewe ana pendhita buta mrepeki Ndara Permadi jenenge Jimanggara Parna ya Jim Citrasena Jim Anggara Parna Jim Citrasena Mbak kok bapak kok jengkrut alis iki kaya tepung bapak ki srawunge wis mangabad-abad ora kok karo bangsaning menungso karo bangsaning Jim bapakmu ki ya srawung mula nek kowe nyebut Anggara Parna Citrasena aku kok kaya capet-capet kelingan nah ora kleru kuwi Jemandaning Bathara Indra anakku lanang kelingan aku kelingan aku Jem Anggara Parna Citrasena kuwi pertapane jenenge Sumurbur nek ora wong tuwa saduk tenan aku ki krungu ya Pak pertapane jenenge Sumur Gumuling Sumur Gumuling nggone ngendi Pak lah ngopo to ndaraku Ndara Permadi saut Jimanggara Parna melu aku tututane ra ketemu ayo terus yo Pandhita kang kinarewang sit pindha kembang pindha kembang iseping matu sarining tawang
Nuwun sewu Raden, paripaksa kula meksa dhateng jengandika Raden. Estunipun kula mboten badhe tumindak ingkang boten sakmestinipun kaliyan jengandika Raden. Mugi kawuningana kula menika Jimanggara Parna, abdinipun Pukulun Bathara Indra. Dene jengandika Raden menika piranganipun satriya Pandhawa ingkang nampi triman wana mrentani saking Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati. Mila wana mrentani menika kondhang gawat kliwat wingit kepati mugi andadosna ing kawuningan. Wana mrentani menika wujud negari Jim ingkang ngasta peperintahan Prabu Yudhistira sakadang kadeyan. Ingkang citranipun tan prabéda kados dene para Pandhawa lah kacariyos. Sang Prabu Yudhistira anggenipun dados nalindraning Jim menika sampun ngancik 1.000 taun laminipun. Anggenipun mangreh bangsaning Jim. Raden, kula nampi dawuhing Sang Hyang Bathara Indra bilih negari Indraprastha ing mapan wonten ing wana mrentani. Menika badhe kababar kamanungsan tegesipun badhe kasat meripat lan saged kinarya mukti jalma wantah kados nika Raden. Monggo ingkang badhe nampi bebingah utawi nampi kanugrahan saking Jawata wujuding negari Indraprastha menika Pandhawa. Mila tumunten kula kadhawuhan dening Pukulun Bathara Indra maringaken pusaka 3 cacahipun dhateng jengandika Raden. Pusaka menika minangka dados pengapesaning bangsaning Jim. Setunggal alan lisah pranawa, kaping 2 watu timburu, kaping 3 oyot bayura. Menika dados pengapesaning bangsaning Jim. Lisah pranawa menawi dipun sipataken wonten ing netra saged sumurup bangsaning Jim. Menawi di oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh mboten gadhahi kekiyatan. Watu timpuru menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Pusaka 3 menika kadhawan maringaken dhateng jengandika Raden dadosa sarana hambabar kanugrahaning dewa ingkang tinampi dening para Pandhawa Raden. Yata laruta saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Kakang Semar kepiye? Ditampa. Nyatane niki wis dadi titi mangsa kala wis nekani. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ambabar kanugrahaning dewa. Penemban Anggara Parna yen to pancen mengkono mara gage paringna marang aku. Lan daya-daya aku nyuwun pamit bakal sumusul kadangku. Nggone babat ana ing ngiring kidul utawa ana ing ngiring wetan Penemban Anggara Parna. Iye. Ingkang atos-atos lan kula ingkang badhe anjampangi memanuki tindak paduka Raden. Iya, Penemban mara gage paringna Penemban.
Mas Mubang Wangaruna kadinetraning angka rapo sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Petra nun ayo enggal daya-daya prapting papan dununge Kakang Mas nggone nglakoni babat merentani ing ngiring wetan nggih monggo Den sadurunge Petra apa ora luwih prayoga lamun Lisah Pranawa disipatake ana ing netra wah nika langkung prayogi mara gage Petra bukaan tutupe nggih ayo Gong kowe njaluk ora reng njaluk ora men weruh jim wah ya njaluk nggo jim kok nggo jim ora usah dadangi ngujim wong iki pasrah karo sing kuwasa iya mboko sithik wae Pet nggih kowe ndak malah bloboken iya bener ngendikaning Begawan Anggara Parna Petruk jebul akeh banget bangsaning jim yen kowe arep nggunakake gunakno ora apa-apa oh nggih siap wah jan arep pengen weruh aku wah lho kok dadi ting kruntel kaya ngono kae wah jan reng kowe nek ora nganggo rugi reng waduh wedian oh lah ana sing kalungan anduk barang heeh kula nyuwun nggih Den iya wedane elok to Tru demet iki ana sing kaya kowe ha iki aku wah iya Den madhep rono kok kudune ya wah jan ngeri deh pokoknya enggak kuat aku jan elok tenan wis lho ana sing muda barang itu ayo jeneng Jim ki mesti ora bakal isin kok Gong Petra nun sumusul Kakang Mas monggo kula dherekaken Ndara Puntadewa wah kudu lungono saya ora iso ambegan aku mati nang kene wah Den niki keng rokok teng mriki Ndara wah suarane Petruk nggih sampeyan kenging napa Den Petro, aku kena ngapa ora ngerti. Kaya ana sing nali awakku. Angel diwali pendak tak ngobah saya singset. Ngrekoso nggonku ambegan Petro. Wah, pripun Den kang rokok kaya ngaten iki? Petro nyoba tak bandemi nganggo watu timbur. Nggih, dibandem saka kado Antara. Syukur alhamdulillah iso waluya nirmala temah jati. Yo. Wah, Barmadi aku ngaturke panuwun. Kakang Mas nyata lamun papan mriki mrika sanes wana. Dudu alas inggih nanging wujudipun negari Kajiman miturut dawuhing undhagi ingkang namipun Anggara Parna inggih pun Citrasena. Malah ingkang rai sampun kaparingan pengapesaning bangsaning Jim. Wujudipun Lisah Pranawa watu timbur lan Wayat Bayura. Wah, sabanjure piye? Dawuhing Jim Citrasena. Pandhawa gangsal kedah mlebet wonten sak tengahing wana.
Sakmangking mriku badhe pinanggih kelawan kanugrahaning Pandhawa Kakang Mas. Wah, mbarep kakangku nanti. Kakangku Werkudara piye? Jumbuh karo ature Permadi. Yen to Pandhawa ora kena pisah nggone nglakoni babat lan kudu diwidya ning sak tengahing wana mertani. Dimas, adimu pinten tangsen gendongen Permadi ayu manjing telenging wana ana ing tengah-tengahing wana mertani. Monggo kula dherekaken Kakang Mas.